Amangka kerwayah gelagat enjang ron-ronan ebah-ebah sumeliring samirono mondo yayah sung sasmito temanten putri wasiyaga jengkar mija saking tepas wangi tanggap sinasmitaning swasana ibu ingkang anganti temanten putri saking tepas wangi ingkang mangke kapertitaken panjenengan ibu juru sumbaga niki ibu juru paes minangka juru pepaes sing temanten pratandha temanten putri wis mija saking tepas wangi ana bondo arum ngambar-ambar katiyuping samirana angebaki pahargyan pawiwahan sampat busanane Rosri temanten putih angagem busana ingkang sarwarna angimba busanane garwa Prameswarinata kawis pating galeber pating pancurat arep but Prabu lawan sunare sang pratangga pati kadruyayah manik maninten anjrah ukarinen goro roncening sekar melati dumawah pamindangan hamimbui gandos luwes edi endah prabaning sarira sak pecak mangu satindak kendel pangudas maraning driya rinaos ngungun linambaran bombonging manah amunangi edi endang eden-eden ingkang angrenggani pahargan pawiwahan soho kathahipun tamu ingkang sami lenggah amirsani lampahipun temanten wis handung kaprapta unggian ingkang tuju temanten nuliya kalenggahaken wonten ing rengga ing sumaduang rantu lumintune laksita adicara ingkang candhaipun sasana pinajang keparenga temanten putri kalenggahaken wonten ing palenggan ingkang sampun sumadyo anjrantu rahipun temanten kakung ingkang badhe sowan wonten ing puri pahargyan.
Ingkang salajengipun sumangga kita lajengaken adicara ingkang candhaipun noninggi. Suwanipun temanten kakung saking dalem Palerman tumuju dhateng sak ngajengipun dalem pahargyan. Ing wangsana dumateng panjenenganipun ingkang piniji kepareng wampar titisaken menggah pisuwanipun temanten kakung saking dalem Palerman tumuju dhateng sasana pahargyan sumangga. Pisuwanipun temanten kakung saking dalem Palerman tumuju Binarum para pradongabar ladrang mliji ingkang minangka sasmita temanten kanggo midhel saking Panti Palerman jengkar lumangsana tumuju ingkang sampun kapiji kakanthi panjenenganipun Rama ibunipun sarta ing ayap para kadam padono kawuryan Hambrabu putra temanten kakung angagem busana tinaretes benang sotya kuluk kanigara tinaretes benang kencana kawis tingal gumebyar ingkang cahya kebak ing pangaribawa lengkeh-lengkeh pindha singa lupa tindakira temanten kakung riya anggajah mangguling sang pecak mangusak tindak kendel semua ngungun hanguningani endahe dining swasana ingkang anggregani tawining wiwara wis prapting lungyan ingkang tinuju sinegeg ingkang wicara ganti laksitane ajusa pasrah panamping temanten kakung
Sagunging para tamu kakung Sumawa Putri ingkang dadi kinurmatan tumuli kalajeng